Capean iki ya Allah. Ngaji seminggu niku ya apa to? Ngaji seminggu pisan niku apa to? Ya Allah. Bismillah. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki coba jenengan anu setunggal. Niki Mas. Setunggal mawon. Nggih. Nek ngantuk jen tambah ngantuk. Bismillah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Nabi Muhammad. Maulaya shalli wa sallim daiman abadan bika khairil khalqi kullihim turja syafa'atuhu Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqala Syekhul Mu'allif rahimahullahu ta'ala ala Bismillahirrahmanirrahim. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Hadis kacerita sahabat Jabir bin Abdullah. Qala dawuh sinten Jabir. Ing dawuh kana ana Rasulullah sapa utusane Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi safarin iku ing dalem lelungan. Bismillah. Kanjeng Nabi iku nggih teng dalem nggih lelungan
lelungan, jalan. Lelungan itu wingi ngendikane Imam Mawardi ana papat. Ana sing wajib, ana sing sunnah, ana sing haram, ana sing mubah, ana sing nek lelungan niku golek ilmu dadi wajib. Alhamdulillah. Kula jenengan berangkat dari rumah tekan masjid, gak lelungan iki. Jalan waduh Pak, waduh rasa lelungan golek ilmu niki hukume wajib. Tolakul ilmi fardhun. Golek ilmu niki wajib. Lelungan kangge budal haji umroh niki nggih wajib berangkat ke Mekah Madinah. Allahumma dawuh Imam Mawardi niku boten sunnah tapi taat. Ana safar niku li taat. Jenengan dolan dune dulure silaturahim niki sunnah. Kaya bapak bendahara masjid ini bulan ini Jambi niki silaturahim iki sunnah tapi nek nindai perintah yang sepuh dadi wajib birrul walidain. Bismillah. Allah. Ana lelungan niku sing hukume haram. Ya do ngerti kabeh jenengan. Lunga-lunga nek haram. Contohnya napa? Lunga-lunga kepengin begal. Lunga-lunga kepengin nyolong. Lunga-lunga kepengin demenan. Nggih haram lungane. Seneng-seneng. Sing kula muskil niki ngeten teng kitab fikih niki. Lungan-lungan sing sifate niku mubah. Mubah niku nggih napa nggih? Nggih rapate entuk ganjaran niku dawuh para kitab-kitab fikih niku lit tijarah. Lungan-lungan kanggo nyambut gawe dagang. Niku kok mubah sing kata teng kitab-kitab niku. Jenengan tekan tranggil kulaan. Jenengan tekan tranggil tuku iwak napa? Bandeng lonjo. Niku teng kitab-kitab fikih dihukumi safarun mubah. Lelungan sing mubah niku oleh. Tapi cara fikih ora entuk ganjaran. Jadi ana lelungan niku wajib, ana taat karo Imam Mawardi dene kitab Al-Hawi Al-Kadir, ana sing haram, ana sing mubah. Iki kula sing radi muskil niku sing mubah. Ana wong lelungan kaya Mbak Ayu kula niki
Isu-isu wis tekan pasar pulang. Itu kata-kata itu kita bikin itu safarut tijaron itu mubah. Karena mubah derek dawuh Mbah Yai Nafek Abdillah. Pokoknya perkara sing mubah itu diniati ibadah. Diniati ibadah pun dadi sunah utawa wajib. Nek ingsun mangan Gusti krana Allah, nek ingsun mangan krana kuat ibadah salat di HP. Mangan itu mubah, ora entuk ganjaran. Iki masuk akhir-akhir Bayi Nafek dawuh pas wonten hormat saya tempat berpalah. Ini saya sudah termasuk wasiat-wasiat sing ngaji. Jadi nek ape dahar, ape munjuk, ape sare, iku diniati ibadah. Ape nyambut gawe niku wau. Nyambut gawe niku noleh Pak, ya ape ngarit, ape ngedos, ape nebang, ape apa Pak? Duduk lemah, ape napa tiang estri niku? Iwaan. Nah niku diniatono wis saged niat ibadah krana Gusti Allah. Dadi ingsun nyambut damel ibadah krana Gusti wonten terus sing asale mubah ora ana ganjarane dadi sunnah utawi ngantos wajib. Ngendikane Mbah Yai Nafek niku nek hubungane kali wajib dadi wajib, nek hubungane kali sunnah dadi sunnah. Ya Allah Gusti nek ingsun turu tilem supados kiyat salat subuh dadi wajib. Nek ingsun mang Gusti supados kiyat salat zuhur dadi wajib. Kanten hubungane kali sing wajib. Nah, sarapan Gusti untuk kuat salat duha dadi sunnah. Niki ketika guru-guru kita, ketika Mbah Yai Sa'al ngaten, ketika Mbah Yai Nafek ngaten, ketika Gus Bahar nggih wonten niat taqawi alal ibadah damel kekuatan ibadah maring Gusti Allah. Biasane yo ahli temen aku ngombe kopi iki ora tak niati biasa iki ya, Mbak. Angger dioba ngono ndak kesel niat yo ada tuh ganjaran. Kok tegal blok. Bisa maca bismillah wis matur, Pak niat bareng. Tuh, yang mulai kiai. Yang mulai Bayi Nafek Abdillah, yang mulai Bayi Sahab. Yang mulai Gus Bahar, yang mulai kiai. Allah. Bismillah. Jadi napa wau? Lelungan iku wonten sekawan. Siji wajib pamila panjenengan sedaya niku nek jalan-jalan niyatono golek Terus niku sing paling penting. Kula usahaake nek mlampah niku niate golek ilmu. Napa mawon sangger niat isun golek ilmu. Jenengan pasar yang isun golek ilmu, kalau blonjo pertama golek ilmu. Paling saya golek ilmu. Paling utama golek ilmu.
Nah, ana wong mati di tengah-tengah golek ilmu, termasuk dia alhamdulillah. Oh, jenengan sawah niat ingsun golek ilmu, yo karo nyambut gawe. Yen golek ilmu lapo wae iku carane matur yo ilmu nggih. Carane matur ngene, carane tembang ngene, carane apa? Kulaan ini dilihat itu dengan niki. Jadi yang sepindah nih mau bahas masalah safar lelungan. Dan ada Imam Nawawi mau lelungan itu ono papat, ono sing wajib, ono sing toat ini belum pagi sunnah. Ono sing haram, ono sing mubah. Kalau jenengan nek saged sing wajib, sing paling gampil napa niat golek ilmu. Sami mawon kula kemuan tekan masjid iku niat kula golek ilmu. Boten kula mulang boten kula niki sami-sami golek ilmune Kanjeng Nabi. Sing ditulis kalih Syekh Muhammad Mustafa Muhammad Imarah. Kula maca niki nggih sami golek ilmu, sareng-sareng golek ilmu. Kula sing maca jenengan sing rumokke. Sami mawon. Kanjeng Nabi lampah-lampah. Badung lampah-lampah fasal faro'a mongko nuli ningali sapa Kanjeng Rasul. Zihaman ing desek-desekan. Kanjeng Nabi lampah-lampah kali-kali dalane iki sesek. Padat merayap kaya tok jakar. Walau sulam ningali Kanjeng Nabi nggih ningali walau sulam lan wong lanang. Qad dzulila kang teman-teman diaut-auti alaihi sapa ing atase rajul. Kanjeng Nabi nggih ningali wonten tiyang niku ketok kepanasan di napa diaut-auti. Ya Allah, jen boten kepak mulai paringi au. Faqala ma hadza. Kanjeng Nabi langsung tanglet ma hadza. Sopo iki? Kok wong iki kok mbok au iku ana apa? Faqalu apa padha mantel sapa sahabat, shaimun nembe poso jeneng Nabi. Poso. Kalau jenengan kepanasan poso-poso. Ora numpak mobil, numpak sepeda motor, nggawa helm termasuk au-aupan ya. Sing boten panas. Faqala monggo dawuh sapa Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laisa minal birri as-shaumu fis safar. Kanjeng Nabi lajeng dawuh laisa ora ana minal birri iku setengah saking kebagusan. As-shaumu apa poso fis safari ing dalem lelungan. Kanjeng Nabi langsung dawuh, ora pate apik. Waya lelungan ngopo? Kula jenengan nek ngoten nggih alhamdulillah. Ngene ya cocok. Ono es. Ono sembarang dengan wae iso mongan. Ane iso mbah. Dewe Kanjeng Nabi laisa minal birri as-shaumu fis safar. Jadi poso ing dalem lelungan itu diarani Kanjeng Nabi
perilaku sing apik. Niki cara kajian fikih nggih jero niki. Menapa niku Pak? Tengene Islam niku wonten asmanipun maqasidus syariah. Tujuan di syariatin hukume Gusti. Nek hubungane kalih awak niku mesti didhisikno ngalahno hubungane kalih Gusti Allah. Jadi hifdzun nafsi muqaddamun ala hifdziddin. Jaga nyawa iku luwih diutamakaken, lebih didahulukan daripada menjaga agama. Loh, percaya apa bener? Contohnya gini ki, wayahe lelungan kepanasan, mulai terus poso malah mutah. Terus apa mana? Sirai bilang terus neh digawa nak rumah. Nah, ini oleh mokak malah apik mokak. Apik mokak. Jenawake seger lelungane iki. Napa iki hasil enak. Begini kita Fathul Mu'in itu buatan keterangan jenengan kok sholat ana wong kerem wajib batal sholate, wajib nulungi wong sing kerem, aja mbok terus sholate dosa. Ana wong kerem tulung lha jenengan sholat ya dibatalno. Nggih napa mboten? Jenengan salat omahe tanggane kobok ya dibatalno, nulungi tanggane sing omahe kok dibatalke. Niki wajib nih menyelamatkan nyawa manusia itu wajib. Bahkan Allah mengalah demi keselamatan nyawane penuh. Jenengan sholat ana ula mara muni jenengan ula kobra ora usah ula kala jengking mawon. Jenengan sholat ana kala jengking mara muni jenengan batal apa mboten? Jenengan terusne salate apa mlayu? Kecuali nek jenengan kados Syekh Abdul Qadir Al Jailani ya bidone Syekh Abdul Qadir Jailani niku salat, mboten salat nggih pokoke wonten kula ngluwengi jasate mboten napa-napa. Mboten bergerak blas. Keranten kertos sing saking bahaya lan karati namung Gusti kula mboten saged napa-napa. Niku nek jenengan kados Syekh Abdul Qadir Al jenengan kados kula ngeten iki ana kula koser-koser ya langsung playu. Pangkate kula jenengan dereng kados Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Jadi hifdzun nafsi ini penting. Lah tengene kitab-kitab fikih dipun terangaken poso sing disunahkan batalno krana lelungan iku liman talhaquhum masyaqqah. Tentu meratian sing nalikane lelungan niku keteratapan masyaqqah. Masyaqqah niku kalau bahasa Islam nggih maknane terjepit kepayahan. Jadi jenengan nek mboten monggo
muka awake dredeg. Nggih. Muntah-muntah lan liyane iki masyaqah. Nek jenengan lelungane sepriwing atau sepriwing ya boten batal poso boten napa-napa. Artine nyawane jenengan tidak terancam, kesehatannya tidak terganggu. Jenengan udah di bupati tidak di Jakarta penak. Tekan pati tumpane Pak Jiro dikawal nggih mboten. Wonten forager dikawal tekan bandara numpak pesawat tekan mriku langsung wonten sing jemput wah nginep teng hotel. Nek kasus sing ngeten iki mboten wonten masyarakat luwih utama neruske poso. Soalnya jenengan tidak napa niki boten ngadepi masyarakat, boten kangelan, boten rekoso kepenak. Tapi nek datang yo oleh Pak yo oleh. Iku ngendikane ulama-ulama kita. Jadi batal ke poso niki cara usul fikih asmane rukhsah kemurahane Gusti Allah. Jadi karena tindak tepi ya sekitar 96 km, orang sing dawane 81 km. Dengan sing asale salat zuhur 4 dadi loro jenenge kosor. Sing asale wektune loro dadekno siji jenenge jamak. Dengan wayahe poso yo oleh moga. Inilah indahnya Islam. Indahnya Islam ingkang iki. Napa niku Pak? Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah menghendaki kemudahan dan Allah tidak menghendaki kesulitan. Terus Allah pengen ajarannya itu penak dilakoni orang dadekno rekoso. Pamila wonten kaidah al-masyaqqatu tajlibut taysir. Nalikane kula jenengan masyaqqah rekoso kangelan kepayahan niku mendatangkan kemudahan. Alhamdulillah. Poso-poso kok loro yo dibatalno wae. Niku malah wonten Qur'ane. Ayyaman ma'dudas faman kana minkum maridun aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Sapa wong sing lara utawa nembe lelungan iku dibatalno dikotoki pada hari-hari yang lain. Iki ajarane Kanjeng Salatullah salam ala Rasul. Salatullah salamullah Allah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri
الأمة من الآفات إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن بأهل البدر يا الله صلى إلهي ناجنا واكشف جميع دية وشريف إلهي ناجنا واكشف جميع دية وشريف فإذا بأهل البدر يا الله صلاة الله على طه رسول الله إلهي نافذ القربى من العسين والعطبى إلهي نافذ القربى من العسين والعطبى وكل بلية ووباء بأهل البدر يا الله صلاة aja pada rasa-rasa pengisi duwe nyawa aja pada rasa-rasa pengisi duwe nyawa mundhakaken tuna ing akhirat entuk siksa mundhakaken tuna ing akhirat entuk siksa salatuna salatullah salamullah ala yasin salatullah salamullah ala yasin Allahumma sholli ala Muhammad. Dados kapan ana hukum kok berubah asale abot dadi asale sulit dadi krana ana alasan tengene hukum asal niku jenenge rukhsah wal hukmu in taghayyara min su'ubatin ila su'ulah li udhrin fa rukhsah ana hukum asale abot dadi enteng karena ada uzur, ada alasan yang ditolerir di dalam agama itu namanya rukhsah. Bahasa kerennya dispensasi, keringanan saking Gusti
jenengan kok awake lara. Orang kuat sholat ngadeg, sholat karo lungguh, nggih napa mboten? Piye wong ora kuat. Yang penting sholat, kuwate karo lungguh. Lah rukhsah niku hukume macem-macem. Kemurahane Allah niku ana sing wajib. Lho, kemurahan niku ana sing wajib. Balik-balik ya masalah nyawa maneh. Nggih napa mboten? Nyawa ngono ora ana sing adol. Kadung mlayu ora iso balik. Pramila menjaga nyawa niki wajib. Aja sampai bunuh diri. Bunuh diri niku haram, dosa gede. Fadra'u an anfusikumul maut. Nyegao sira kabeh saka mati. Ana wong ape matine jenengan mlayu. Ana ula ape marani jenengan gebuk. Contone napa sing wajib Pak jenengan? Awake lemes. Nek arep jenengan sing ana mek dideh. Jenengane ora mangan, kira-kira meninggal Juni wajib mangan didek. Ora ana sego, ora ana pelem, ora ana sate, ora ana kopi. Anane namung didek, wajib dipangan didek. Tapi aja berah-berah. Sacukupe. Sacukupe kuwi apa? Siji mbok loro. Sing penting saged nggih nyumpel pagarane. Saged bertahan itu. Jenengan atau cara guru-guru nggih dicontohno kowe nang tengah alas sing ana namung ula, kepatene ula iku bakar dipangan. Teng tengah alas anane namung bajing. Bajinge dipateni di bakar dipangan, tapi ya ora ana warung, ora ana akuan. Niku rusak tapi sing wajib. Rusak sing wajib to. Bolak-balik niku wau sing kula sampaiké hifdzun nafsi muqaddamun. Sedaya niku dalam rangka menjaga nyawa. Jogo nyawa jogo awak ini penting sangat. Pramila sing tesih nem-nem napa sing sepuh-sepuh rajin olahraga. Ini termasuk ajarannya Kanjeng Nabi menjaga kesehatan. Jalan-jalan olahraga. Jangan banyak pikiran. Pramila Islam niku wonten tawakal. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Nek mantap nek wis duwe tekad kudu diserahno Gusti Allah. Jen ora mari kakean penyakit mergo kakean niki. Ya napa mboten? Dokter niku sering ngendikan iki perkara kakean pikiran dadi penyakit. Niku Islam pun ada fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Itu dipasrahke, diserahke Gusti manusa sak usaha sing damel sukses namung Gusti. Astaghfirullah baraya astaghfirullah minal khataya rabbi ilman nafi'an wa wafiqani amalan shalihan.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ighfir lana dhunubana wa liwalidayna wa rabbayana saghira wa jami'il muslimin wal muslimat. Allahumma arzuqna as-sihah was-salam wal 'afwa wal 'afiyah wa 'afiyatan daimah fid din. Allahumma arzuqna al-ikhlas wal istiqamah wa husnal khatimah. Allahumma arzuqna ziyarata Makkah wal Madinah bi adai al-hajj wal umrah wa li ziyarati habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بصدق الفاتحة. ربي فانفعنا بما Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya Allah.